Kerja lho iki masamu. Bayaran minggu. Bayaran minggu. Tapi channelnya akeh ya sih. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. La haula wa la quwwata illa billah. Tinggal Allah hormati sesepuh ini sepuh di sepuh mengawi siang muda sedang mengawi bahagian dari teman-teman pun tampak katanya ibu sinarti kemudian Allah hormati Bapak Desa, Bapak Panitia, Bapak RT dan jajarannya. Kemudian Allah hormati Pranoto Agomo, Bapak Yai, Ibu Nyai, Bapak Ustadz, Ibu Ustadz, ingkang kawula kadungi, ugi ingkang kawula mengatakan ugi kalau hormati satu kulubret Bapak teman Ibu Sunarti ingkang berbahagia siang itu. Ugi ingkang kawula hormati tamu undangan sangat kadang sedaya hadirin ingkang sami hadir meseni wonten Pak Kapten dan iki Martonom kalau sih dong. dalam memiliki Kayak kursi. Dewi nanda ya, Bro. talang atur saking panjenenganipun Doko Payu Ibu Lasmi Wijil saking Sumber Bendo Saragam Madiun Utara. Ini mengapa raya-raya saking Sumber Bendo dan saking pegunungan sampun meliwati kota ini alhamdulillah memiliki dusun mumpung dagangan ugi wilayah Madiun keadaanipun asri seger mboten ngirangi binyahe manah Islam menika Nama jaluk kula panjenengan sami saged Lah kowe ora ini saged ingkang duka ugi restu tunggapipun Adik Dito Wijianto ugi Adelia Adika Septiani ingkang kala Jumat sampun ijab kabul kanthi keadaan lancar sukses boten wonten setunggaling rubido sing kala dumateng punika. Alhamdulillah. Salajengipun mugi-mugi mawon ing siang menika bahagian dari kemana menika urusan paripurnanipun saged lancar sukses boten ngomongin rubido sing kala punapa-punapa. Punapa kawula sedherek pranata bicara ngaturaken Bumi Samudra Sami dening menapa gambar saungipun boten dijogetaken.
Boten menapa, sing penting acara menika lancar sukses. Ngoten nggih. Sing penting lancar sukses Wijianto kali Adiaya menika saged dados kakek-kakek meneh dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allah. Amin. Ngomong dong. Bapak Paimin Ibu Lasmi ngaturaken dinyanipun manah. Ugi salam taklim lumrahipun Bapak Kateman Ibu Sunarti boten saged sowan mriki piyambak dening menapa wakil Pak Kusnan Ibu Wati menika putra putrinipun Bapak Paimin Ibu Lasmi. Dene menapa wonten dalem sepeda menika nggih sangat kadanipun mun sami lumpuh ora kuwatir mriki kan nggih sing dia boten njogo jagakipun. Bapak Paimin Ibu Lasmi lumantar dalem nitip atur dening menapa adik kula Wijianto menika saged dipun didik dipun berentah wonten ing mungkung dagangan mriki kadasen kados putra piyambak nek kleru nggih dibelirno nek kabelir nggih diwuningaken sami ugi dipun tuntun kesanipun nyambut damel ini menapa kebutuhan rumah tangga itu nek sing nomor siji menika ekonomi pun lancar insyaallah keluargaku jauh dari orang ketiga. Ngoten nggih. Semanten ugi Bapak Kateman Ibu Sunarti kami dinyanipun manah dalam makili sedaya pendherek penganten pengantin badhe wonten mriki wonten ingkang kirang trapsira kirang sopan kula nyuwun gumi samudra sami dening menapa ingkang kita buka menika mawarni-warni mawarna-warna. Sejatosipun namung kalih lan kita buka menika menika Gantek ben kono wis tapangan. Kawis lho. Lek gantek ben kono nang tapangan. Enten bapak enten ibu namung kalih. Semanten ugi Bapak Paimin ngaturaken bungaipun manah dening menapa mugi-mugi mawon asasipun Bapak Kateman Ibu Sunarti sak paripurna mangke saged lancar aman terkendali ugi kanthi hubunganipun jenenge napa Mbak elektronik Anung Nada ditutur Anung Nada saged sukses ugi rembaka ugi barokah Allahumma amin. Kula piyambak dadi ular-ular seperti umrah temanten kekalih. Yuk Adelia. Pokoke jawab kowe Mas MC kula. Saiki awakmu wis rumah tangga. Wis rumah tangga kudu patuh karo imame Mas Wajianto. Nek Mas Waji isuk kandang tangi subuhan ya dibuka jak subuhan. Mergo lebih barokahnya, lebih idealnya kalau sholat berjamaah. Nek wis imam kudune ya berjamaah ngoten ya. Lah mangan ramangan ya kudu patuh karo wong lanang. Saged nggih? Pesenku ngono. Lah ini aku ya pesen karo Waji. Nek mugo dikurangi ya. Karo nek mancing ya dilongi, aja fokus nek mancing karo gogo. Mriki celak waktu mboten? Celak. Ya lho Ji. Terus bojoku kampung. Aja ya. Khusus Waji saiki tanggung jawab. Wong lanang iki sedina kudu duwe hasil raketan sak pira sak hasil-hasil. Sebabnya untuk mencontohi keluarga nantinya itu yang penting adalah duit dan duit. Gitu. Ibu-ibu ini boten duitnya cukup, boten rata-rata perlu mawon ki napa Bu? Nah, berarti podo mawon mumpung dagangan iki Cek kalau sih. Lho piyambak boten gadah wong itu ya nyawadul mawon.
Tapi nek berarti dojo yang mau mesem kopi nih mas. Itu pun wajar ya. Ya ngono lho Ji. Nah sementara iki beberapa teman wajib menika tasih dengan pengalaman dia caleh dituntun nyambut damai ngoten lho. Kalau kita pesen kula teman kalian ngoten kemawon. Nasak mangke dalam sak rombongan sak paripurna bahagia menika bagi nyuwun pamit dengan menapa matur suwun sanget para sinoman, para lelajur lagi buat seneng pawon tukang masak, tukang adan matur suwun sanget sampun Rubosito sampun dipun apa-apa wis dindak-dakne ya pun cukup sing mau sambatnya yang jodoh luwe saiki mosok sik luwe neh boten ta mosok ngisi-ngisi insyaallah boten iki alhamdulillah pun dicekapi sedaya saderengipun dalem nyuwun pamit kula sak rombongan nyuwun donga pangestu mugi-mugi perjalanan saking mungkin bagian iki ngantos sumber duka saradan diparingi keselamatan bagian rombongan sembalah punapa-punapa kalongan amin. Semangat mugi acaranipun Pak Kateman Bu Sunarti ing siang menika ngantos mungkin dalu mugi menika diparingi lancar turah gawah butuhe turah kathah turahane kalongan amin. Kakak sih warna kakak. Matur nuwun anjenengan matur uji dilatasi. Pak Kateman benjing Kalis itu. dinten Senin tanggal 6 bulan Sedoso 2020 benjing kabure temanten kekalih dipun arak wonten Sumber Bendo atawis jam 11. Kira-kira jam 11. Oh, dikira-kira diberitahu pun maten adan ngoten mawon. Nggih. Lah mungkin aku diberitahu kadang isuun nggih dereng anu mungkin malah nggih. Lah sing teng mriki mesti nggih tasih make up nggih to. Nah, kira-kira diberitahu jam 12 ngoten mawon. Ngoten nggih Pak, atur. Ngoten itu palingipun Bapak Paimin Bula Seni ingkang wonten. Lokinton dalam Martono Pak Kusnan Ibu Wati ngaturaken Gunung Samudra Sami mbok pilih angin kawula matur wonten kemang suhu tumpah musuh hitung atur Gunung Samudra Sami. Atur kata wa billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.